dadi wong sing puasa aja karepe gila hormat. Saya ulangi, hari ini kadang-kala kayak niku Bu, wong orang hormati wong puasa mangan nang ngarepe nyong. Justru wong sing puasa sing belajar ngregani utuh karepe diregani. Wong nek memang imane kuat mbok digoda kaya ngapa sing mangan geri mangan ngono kan penak. Gindak kita marah-marah. Lho, semarah-marah wis batal. Karena konahan kesuranan kencotok nan kesube dilakoni orang mulane kemin shaimin laisa lahu min syamihi illal ju'wal atas ke ake wong puasa ora li apa-apa mung kejabane kencot karo ngelih kencot be ngelih karo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man dalhum bisanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man shoma wa man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Allahumma amma ba'd. Hadratal muhtaram al mukarram, para alim, para masyayikh, murabbi rohina, guru-guru kita wonten Wangun Desa Jambu Krumbul Blumbang RT kali RW Sekawan ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Bapak Nasrun Bapak Kepala Desa, ngarsanipun Bapak Bisram Ade Sucahyo Esos I ingkang tansah kula hormati, jajaran ketua panitia dan seluruh anggotanya. Pengetan halal bi halal, ketone nganggo bahasa Arab tapi nang Arab ora nana, ketone nganggo bahasa Arab halal bi halal tapi nang Arab ora nana, anane onta. Halal bi halal niku adalah keton-ketone bahasa Arab tapi asli tradisine wong Wangun, tradisine wong Jambu. Halal bi halal, jaluk pangapura golet halale, aweh pangapura aweh halale. Nang sawah kelalen mlatroki galengan, nang sawah kelalen jioti lomboke tanggane sing ditandur nang galengan ora kerasa. Nggih. Oh temenan gue. Wonge mangkat, kerudunge ireng sisane. Nang ngarep dewek sisan. Lah, ngeten nggih. Halal bi halal kula matur nang Arab walaupun pakai bahasa Arab tapi nang Arab ora nang Arab langka, karena walaupun model-model bahasa Arab tapi niki asli tradisine wong Jam, wong Wang, terutama khususnya wong Blum. Halal kulan jenengan jaluk pangapuran jaluk halale, ketika dijaluki halale sing aweh pangapura berarti aweh halale. Urusan karo Gusti Allah kalawingi insyaallah rampung, tapi urusan karo menungsa urung rampung selagine wong niku duwe urusan nang alam dunya urung jaluk hal lali, urung jaluk pangapura. Muga-muga man shoma wa man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sapa wonge puasa wengine man qama, sapa wonge menghidupkan malam Ramadan wahtisaban niku tegese sing temenanan bersungguh-sungguh, insyaallah ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, dilebur dosane karo Gusti Allah. Allahumma sholawat salam kasanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kitu-antu syafaatipun milai dunya tumugi benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya Rabbal Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyara
salatan tubashiruna biha wa ahlana wa jami'a masyikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hada ila yaumil akhirah. Allahumma wasallim ala sayyidina Muhammadin sahibil bushra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa jami'a masyikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Monggo Allahumma salli wa sallim sayyidina Muhammadin sahibil bushra siruna fiha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina ila alamatina salaiku papat ba'danemu anut ing syariat kang ngendihin lisane alus ngendikane kapindo mulyakaken ing wong tuwane ya Rasulullah ya Rafi'al syani wa taraji adawat yaji rabbal alamin ya muhailan kaping telu asih ing bocah cilik-cilik kok marang sedulur gawe becik kaping telu ing bocah hukum marang kaping papat kang amal anut ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngawurane kaping papat kang amal anut ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngawurane ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'al syani wat taraji adban yaji rabbal alamin ya muhailal judi wal karami ya muhailal judi wal karami ya muhailal judi wal karami
duha. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Yang pertama, halal bihalal mbun gula turaken, sucikan hati, jalin silaturahim, tingkatkan takwa kepada ilahi bersama yang gerarep manggo gelar-gelaran sing dawa ki ana sing luwih dawa. KRT Kanjeng Raden Tumengkung Ustadz Kidalang Gus Ulin Nuha. Kedawan disingkat bae apa? Mas Ulin. Ya. Om Ulin ya. Ngaten. Halal bihalal memang bahasa Arab, tapi nang Arab orang nana halal bihalal. Walaupun kalimat yang nganggo katon-katone bahasa Arab, tapi niki adalah tradisine wong Indonesia, tradisine wong Nusantara. Ketika bulan jenengan kalaweng nang bulan Ramadan, urusan karo Gusti Allah wis selesai. Man soma sapa wong puasa, waman qoma sapa wong qiyamul lail menghidupkan malam Ramadan, traweh, deres, tahajud nganti ngarepe subuh, ngarepe sahur, berimsak terus subuhan, bar niku dalu niku laman qoma awane man soma sapa wong soma tegese siam ing dalam bulan Ramadan dilebur dosane karo Gusti Allah. Rampung urusan karo Allah nang bulan Ramadan, iya urusan karo Gusti Allah gampang. Dosane akeh kaya ngapa, bisa jadi dosane gula, dosane jenengan gede segede kapal, gedene kaya nikah, tapi yakinlah rahmate ridane maghfirah Allah amba ngungkuli ambane segara. Niku urusan karo Gusti Allah. Sing angel adalah urusan karo menungsa. Mergane menungsa saka tembung menung sok ora rumangsa. Nomor loro menungsa menus sing kakean. Jenengan ya pada ngaku ya gue. Lah iya ajaman ning barang salah wong barang bener pe kadang kala sok ora kebeneran, kue sifate menungsa. Sawal akeh wong barang gawe arep keton langkah sing digawa, orang ngeton isin menungsa. Nggih niku urusan karo Allah gampang. Dosanya kayak kaya ngapa? Illa man taba wa amana wa amila amalan sholiha. Kejabane wong sing pada gelem tobat, iman karo Allah, nglakoni ngamal soleh, selesai urusan karo Gusti Allah. Tapi sing repot, sing angel adalah kulan jenengan urusan karo menungsa. Contoh teng zaman Imam Malik. Imam Malik niku gurunipun Imam Syafi'i. Nek diurut, Imam Bukhari duwe guru jenenge Imam Hanafi. Duwe guru naminipun Imam Ahmad bin Hambali. Imam Hambali duwe guru naminipun Imam Syafi'i. Imam Syafi'i duwe guru naminipun Imam Malik. Imam Malik duwe guru, salah satunya adalah sing Imam Ja'far Shadiq sampai ke atas niku dzurriyyah saking Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teng zaman Imam Malik gurunipun Imam Syafi'i niku cerita teng riku wonten wong mati. Nah niki ana wong mati niku mayite wadon. Mayite apa Bu? Wadon. Ana wong mati mayite wadon sing ngadusi sesama perempuan. Lurai ora nongol nang kono wong lanang. Wong wadon sing rumati mensucikan, memandikan naba, termasuk di dalamnya sing nglakoni 4 perkara. Wadajhizul mayyit. Dadi nek nang wangun ana wong mati, enggal-enggal dilakoni sing 4 perkara: memandikan, mengkafankan, mensolatkan, menguburkan. Hukumnya sholat jenazah adalah
fardu kifayah. Nek ana salah siji sing ngrumati liyane sudah gugur kewajibane. Tapi nek babar blas mayit elang sing ngrumati mensolatkan kang mongko mayit itu adalah muslim, ngati-hati sedesa kenang dosane kabeh. Mulane pangapunten, ana cerita wong mati premane senengane ini itu sing angel sing negatif sebagainya, kok capa mati sedesa senenge pol-polan, ure premane mati, ure senenge pol-polan. Akhirnya langkah sing ngrumati jenazahe mung nyurak-nyuraki, moyoki dan sebagainya. Kiai ini tanggap Kiangger langkah sing menyolati kang mongko premane adalah seorang muslim, maka sedesa sekalipun orang ngerti apa-apa kebogupak ngambah alang-alang orang ngerti apapun tetap ketularan keleberan dosane. Maka ben sedesa orang kenang dosa Pak Kiai paham hukum, maka perintah karo santrine kocapa sholat jenazah adalah dihukumi fardu kifayah. Kayatene wong jawab salam, uluk salam hukumnya sunnah tapi jawab salam hukumnya wajib tapi fardu kifayah. Nek ada satu orang yang sudah melakukan liane sudah gugur kewajibane. Tapi wong donga ya apike semaur jawab kabeh niku hukumnya. Anak preman mati sedesa seneng tapi lah nggak sing mensolatkan kang mangka preman itu adalah muslim, seorang beragama Islam. Pakai ngerti hukum, disolat, dikafankan, disolatkan, bar niku badhe dimakamkan. Ada upacara pemberangkatan jenazah. Kocapa kiai ngumpulaken para rawuh kula tur kumpul, sing perintah kiai kabeh pada manut. Nggih Pak Kiai kepripun? Ngapunten para rawuh, niki disekseni mayite dalam keadaan sae nggih, sedesa meneng kabeh. Aja muni. Saya nggih ora bae. Kenapa geding sengit karo premane nganti takoni sae nggih kabeh meneng kabeh, ora gelem semaur sae. Akhirnya Pak Kiai dengan lantang mengatakan, masyarakat Bapak Ibu ngerti ya, preman mati dalam keadaan sae. Ana sing grundeng, ana sing wani ngomong, sing grundeng sasa kepriwung dunya senengane judi, senengane nyolong ayam, senengane nyolong pitik, senengane bawa-bawakan. Bisane mung grundeng, tapi ana wong gelem ngajung, Pak Kiai instruksi. Ana apa Mas? Saya kepripun? Masa preman sing senengane nyolong, senengane judi, senengane ini itu masa matine saya. Kula ora cocok. Saya kepripun Pak Kiai? Pak Kiai ini matur. Nah, karena kok takon nyong semaur. Saya kepripun Pak Kiai? Lah iya, segeting apapun jenengan karo preman kiye tetep matine preman ini dalam keadaan saya. Saya ini napa Pak Kiai? Barokah premane mati nang desa kene wis ora nana sing nyolong pitik. Langkah sing merovokasi barang elek, langkah sing nyolong bebek barokah preman mati. Artinya apa? Wong diparingi urip alhamdulillah, diparingi mati juga alhamdulillah. Maksudnya kepriwe? Diparingi urip alhamdulillah, esi bisa ngibadah nang alam dunya, esi bisa sujud nang alam dunya, esi bisa ketemu kanjabatir halal bi halal, esi bisa pur-puran ngapuranan. Tapi barokah mati adalah insya Allah pintu kemaksiatan greg ditutup karo Gusti Allah. Barokah mati wis ora teh yang ngrasani tanggane. Barokah mati wis ora bisa nyolongi bebek ke tanggane. Barokah mati wis ora bisa nyolongi lombok nang galengane tanggane. Barokah mati ya barokah, urip ya saya lebih barokah. Hidup ini simpel, sing ribet adalah cara pandang kula jenengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Suatu ketika anak wong wadon mati, dimandikan oleh sesama perempuan. Rame tengriku, sesama wong wadon memandikan jenazah perempuan. Mandikan kepenak. Kok capa anak wong wadon siji keperucut omong keceplosan lagi ngembeh bagian farji niku kemaluan pertelon jambu pertelon belumbang
lagi ngambil bagian farji pertelon kemaluan alat kemaluan perempuan tersebut kok capa wong niki keprucut omong keceplosan lah harus dilus-elus kayo lah kaya lah kayak wis nggo zina ping pira ya iki enteng ngomongnya kayak ora duwe dosa li ngomong jan wis nggo zina ping pira ya iki kok capa kersane Allah Pak tangan yang memandikan sing ngadu si mayit wau tangan niki lagi ngemek bagian niku kersane Allah nempel ora kena dilepas ora kena dibedul ora kena ditutut kersane Gusti Allah dibayar kontan sekalipun kalimatnya bener tapi perkara zina hati-hati kudu mendatangkan saksi papat dan papat niki kudu ngerti semeripat-meripat kudu ngerti orang mungkot jadi saksi ya orang bisa 4 orang ini ketika laporan perkara zina kemudian nanti ada acara rajam dan sebagainya niki hati-hati 4 saksi ini kudu weruh kabeh papate pun ketika weruh ngapunten kudu pas lagi numpaki lagi pas lagi melebu Pak ibunya jawab melebu apa nih nyobrang arti nyuruh mudeng kan aku masih kecil iya hati-hati kudu pas lagi melebu dan 4 orang ini kudu weruh dengan mata kepalanya sendiri tur lepas lagi melebu nih orang kena jere-jere kok dadi saksi ndak bisa hati-hati lu nggih ngapunten sekalipun benar tapi tanpa bukti tanpa saksi tetap jatuhnya adalah fitnah akhirnya nopo kersane Allah tangannya nempel ndak bisa dilepas kiai diundang kabeh untuk memberikan hukum bagaimana cara melepaskan tangan dari farji perempuan tersebut nggih kepripun carane Pak Kiai rawuh 1 2 3 rawuh sedaya anu kepriwe Bu dene ora bisa ora rampung-rampung ngadusi mayit dene kudune seprapat jam ke 2 jam 3 jam ora rampung ngapunten Kiai nek ora kena dibedol ya nu gara-gara apa gara-gara nih nembe wale pangapunten Pak Kiai kula wau keprucut omong nuduh nuding zina kepada mayit tersebut oh kaya gue nggih Pak Kiai yang pertama duwe usulan yang pertama nek kayak modele berarti kiye salahe sing urip mergane nuduh nuding zina maring mayit tersebut terus niki pripun Pak Kiai ben tangane gula bisa lepas carane adalah mergane sing salah ya kudu nampa pidanane napa Pak Kiai ya kudu bagaimanapun kowe tetap salah maka tanganmu kudu diketok dadi ana wong mati dikubur nggawa ketrokan tangan dikubur nggawa ketrokan tangan Kiai nomor loro ora cocok instruksi Pak Kiai pada ngalime ya pandai saja berfatwa ndak masalah kula mboten cocok kepripun Pak Kiai lah iya masa ana wong mati nggawa barang sing dudu hake ndak bisa itu bukan milik mayite terus cara jenengan pripun Pak Kiai cara kula kaya niki mawon sing urip ini bukan perkara colong-colong jukut itu perkara nyolong maka tidak perlu tangan dipotong iya ini adalah perkara fitnah ya terus pripun sing urip ezi butuh tangan sing mati bisa ora butuh awake terus kepripun Pak Kiai kayak baik kepriwe ya kue ini bae sing diiris dadi ana wong mlaku nang Blumbang gawa ketokan sesuatu gondal gandel pada kresek oke niki akhirnya nomor dua-duanya orang anak sing kena ditampak siji berfatwa loro berfatwa tidak ada yang cocok akhirnya nopo bingung blunder nang kono orang anak kejelasan orang anak titik yang pas akhirnya para kini ku kumpul sowan teng dalemi pun Imam Malik wonten Madinah gurune pun Imam Syafi'i matur teng Imam Malik wahai Imam kita punya masalah apa terus tritakna kaya mau tang oh aya niku Imam Malik ngagem ilmul wirasah ilmu ana loro siji ilmu dirasah nomor loro ilmul wirasah bedane teng pundi ilmu dirasah ilmune gula ilmu dirasah ilmune murid
ilmu dirasah ilmune santri, ilmu dirasah ilmune kulan jenengan. Kepengin duwe ilmu, pengorbanan biaya, pengorbanan waktu, prihatin tirakat, ini namanya ilmu dirasah. Esuk-esuk mangkat wengi-wengi kari ngaji, iku ilmu dirasah. Perjuangan fisik baik material dan sebagainya, niki ilmu dirasah. Nomor loro ilmu wirasah, ora mawi golet wis ana. Contone warisan, contone malih al ulama warasatul anbiya, warisan. Tapi kula matur wong sing mendapatkan wirasah wis mateng perkara dirasah. Saya ulangi, wong sing mendapatkan wirasah wis mateng perkara dirasah. Contone para wali, Sunan Kalijaga misalnya, Sunan Kalijaga tongkate dilebokna maring apa bisa dadi tukulan apa. Sunan Bonang bisa ngerupa kolang kaling dadi emas. Ngilmu ini itu karomah. Nek wali namanya karomah, nek wong biasa kayak kulan jeneng keistimewaan namanya maunah, tapi nek nabi namanya mukjizat. Jadi makomnya beda-beda, tingkatnya beda-beda. Nabi mukjizat, wali karomah. Kayak gulan jenengan Pak Lurah, kita sebagai orang biasa nabi yaudu, maka namanya napa? Maunah, keistimewaan. Wali karomah, nabi mukjizat. Nabi mukjizat, wali karomah. Karomah Sunan Kalijaga kayak karomah Sunan Bonang kayak iya, tapi Sunan Kalijaga bisa dadi wali kaya nikah mergane wis melewati tahapan fase-fase dirasah. Dididik tang Sunan Bonang, dididik tang Sunan Giri, dididik tang Sunan Derajat oleh para gurunya, nembe mateng ada yang namanya keistimewaan. Niku naminipun wirasah. Jadi jenengan ora bisa lah nyongar ora ngaji, nyongar ngenten-ngenteni warisan baik. Lar orang ngaji kayak Jeremiki Mas Ulin ngomong arep ana wirasa, nyong arep golet perkara wirasa, ndak bisa. Wirasa itu adalah bonus. Tetap kita ngelakoni yang namanya dirasa. Ibu-ibu nek perkara ngaji, ibu-ibu nang wangon terutama jambu semangat. Wis ana daftaran nang kertas ditemplekna nang kulkas. Pengajian hari ini Senin wage sore, malam semua ngaji, Ahad manis ngaji, pengajian Ahad pagi plus karo seragam-seragame. Ahad manis ireng kuning. Iya. Senin pon ireng putih, yes, warna-warna luar biasa. Wis ana tulisannya maning Senin manis, seragamnya abang putih, cicilannya ping rolas. Sing wis ana kabeh. Ibu-ibu, terpenting satu ilmu dirasah, golet ilmu dirasah, usaha, dongak dan sebagainya. Wirasah itu bonus saka Gusti Allah. Jadi orang yang terkenal wali tidak lepas dari kealimannya. Contoh, wali sing ketinggal jaduk, wali sing ketone beda saka wali-wali lainnya. Contohnya sinten? Gusmik, ulama karismatik. Walaupun Gusmik terkenal kewalian sing kados niku agenge, tapi beliau ngalime luar biasa. Dibuktikan nek beliau mboten ngalim, maka tidak akan lahir yang namanya zikrul ghafilin. Jadi sedaya orang-orang yang mendapatkan wirasah mboten lepas saking perkara dirasah. Imam Malik temungkul ndinglung sekedap set wirasah nyun datang Allah warisan king Gusti Allah, langsung nyambung. Kabele nyambung, sedrome nyambung. Apa kalimatnya? Gusti Allah urung aweh pangapura selagine menungsa loro duwe perkara urung jaluk ngapuranan, urung halal bihalal, urung jaluk halale, urung saling memaafkan, urung legan-leganan, urung dilegak-legakna ati nalikane nang alam dunya. Dilegakna atine mergane swarga tinggone wong sing kepriwe, wong sing pada lega atine. Nggih. Jadi jenengan pengen swarga jangan ngenteni mati nang dunya bisa swarga. Contoh, dengan kalimat bisa nekakna swarga, saged mergane swarga dununge wong sing atine lega. Contoh, jenengan sore-sore kelindrung, ngerti kelindrung Bu?
Kelindrung undruk-undruk ngendong sore-sore gane bekayune delalan bekayune nembe nang pawon anak butin anak bolet lebok nang pawon bles. Jam 4:30 wong daripada turu karena Kanjeng Nabi marai silakan tidur tapi ana waktu-waktu sing ora pati apik nggo turu. Siji bareng azhar, loro bar subuh. Nomor siji bareng azhar, wong nek kulina kebiasaan tidur bareng azhar ngarepi magrib kok digawa turu kowe marakna dadi gampang linglung, gedene dadi gampang gendul. Rasa dada contohnya bocah cilik-cilik jam karena FDS full day school jam 3 nembe bali jam 3:30 kudu telu ngomah jam 4 ngeletak nang dhuwur sofa nang ngeletak nang dhuwur kasur ngeletak nang dhuwur spring bed jam 4 turun kemudian jam 6:30 wengi tangi bocah kaget jenggirat deleng jam 6:30 langsung maring kamar mandi langsung adus langsung dandan arep mangkat sekolah maning. Ujar-ujar wis esuk jebule ese wengi. Ibu kan nggih. Sare jam 4:30 tangi-tangi jam 10 wengi darane krainan. Niku salah satunya dalam rangka gampang kelalenan, gampang ilang apalane, gedene dadi gampang Allahumma amin. Niki nomor loro turu bar subuh ajak kulina turu bar subuh digawa zikir ngantuk bae digawa ngopi ngantuk bae digawa mlaku nggih napa nggih karena naumus sobah yurisul faqra turu bar subuh marai dadi gampang melarat. Allahumma iya nggih nek cara basane wong tua gemen jare mbok rezekine ditotol. Nah, kayak niku. Jadi ada ilmu Jawa yang relevan dengan ilmu Kanjeng Nabi. Niku kayak niku. Lah, kemudian nopo? Pangapunten. Akhirnya nopo? Gusti Allah urung ngawe pangapura, selagene wong loro urung jaluk pangapura nek duwe perkara. Akhirnya pripun Pak Kiai wahai imam kepripun caranya? Maka di hadapan mayit sing mitnah wong urip mau kudu gelem jaluk pangapura. Loh ngapunten wahai imam kepriwe? Dia kan sudah mati, ora bisa dijaluki pangapurane, maksudnya ora kena diajak ngomong. Beda sing ngisi pada uripe. Yuk, lupute ulit di pangapura yuk. Iya pada yuk, pada. Walaupun kadang kalau ngomong orang genah tapi kene mudang ya pada. Jadi ngomong orang pati yang genah, iya pada. Jangan ngomong apa ya orang ngerti ngapurane iya pada jadi kan ini tanggap dewek orang kena dijak ngomong kan wis mati pripun wahai imam maka imam niku dawi Imam Malik dawu caranya adalah di hadapan mayit yang hidup sing mitnah mau dengan simbol kudu gelem nang ngarepe mayite disabet dicambuk 80 kali dalam rangka jaluk pangapurane. Swarga niku dununge wong sing lega atine. Gambarna swarga ora kudu ngenteni mati, nang wangun pun bisa ngrasakna tekane swarga sing kepriwe sing atine pada lega-legane. Ibu sore-sore kelindung dibakarna budin, bakarna bolet ketika jeneng kelindung gone tanggane walaupun sing disandingna mung terima bakaran, mung terima beneman mundul, mung terima beneman budin tapi le menyajikan dengan kata-kata nang kuping kepenak teh ya pahit, kopine ya pahit wong celebek. Kopi pahit. Celebek ngapurane yo lah mangga niku sawonten anane mung kaya niku mundul karo budinan apa kopine wong gena gulane pabrike tutup. Mangga nika. Ya mbukir pahit mbore yo ora ngerti ya. Mangko isin. Manggala niku dicicipi rasane pahit walaupun pahit rasane budine ana gesengan apa tapi le menyajikan dengan kata-kata nang kuping kepenak ora kerasan dopok ngalor ngidul enteng patang piring mergane atine lega kopi pahit ora terasa budin bolet pahit ora kerasa mergane disajikan dengan kata-kata singkep penak. Tapi ketika jenengan merdaya meredamu maring wong sing rada angel rada belagu tur rada songong dengan kan
dengan kata-kata sing kurang kepenak, walaupun sandingannya roti, sandingannya buah, buah gedangnya so kepel-kepel ana apa, tapi le menyajikan nang ati mendrosol, nang ati jan margi, kalimatnya jane setitik, we dibadrog, dipelok, ngau kayak yo dipelok nih kan langkah kayak dipelok, walaupun kencota kayak apa, wareg dadakan. Nggih Bu, dengan kata-kata sing kurang kepenak, artinya apa? Swarga niku ora kudu ngenteni mati, nang alam dunya pun bisa dirasakna. Swarga niku dumunung ati sing pada legane, kaya sipate Kanjeng Nabi ora duwe dendam, dadi nang dinti ya kepenak wong ora dendam karo sapa. Walaupun anak bocah takon Mas Ulin, nggih, kula tau ditempeling, nik kira-kira nyong bales kepriwe? Mas Ulin, nyong tau dijotos nek kula kepengin bales kepriwe? Nyong arep ora perintah ya arep ora mengi. Lha sebab babek pri Mas Ulin, mergane anak ayate wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Barang elek diwales karo barang elek, apabila hal yang setimpal dan imbang maka hukumnya adalah impas. Misalnya mas ditempiling sepisan pok, bales sepisan pok, impas. Jenengan dicotos, orang ngerti sangkan parane dijotos ngewong del, balen jodoh sepisan del, sepisan pada sepisan pindo pada pindone, hukumnya impas. Nyong ora perintah ora menging mergane ana dalile wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Tapi nek niku dilakoni hasilnya adalah dendam sing ora rampung. Walaupun ana dalile, wong NU ora kurang dalil nganti perkara jotos-jotosan be ana dalile. Jenengan ditempiling sepisan, balas sepisan, impas. Jenengan dijotos sepisan, balas sepisan, impas. Jenengan difitnah sepisan, balas mitnah melu mitnah, impas. Tapi berarti kita derajatnya pada karo wong kae. Kadang-kala kita duwe kalimat tapi sok salah kaprah. Kalimatnya apa? Nyong nek diapiki, nyong ya apik. Nggih. Ki berarti wong niku ora duwe pedoman. Kayak perahu nang dhuwur banyu leab-leo orang duwe cekelan. Nyong nek diapike ya apik, tapi nyong dieleki nyong tambah elek. Wong sing apik ora kaya niku, ora gampang disetir nang wong duwe pendirian. Lah kadang-kadang kita sok ngomong kaya niku, nyong ta wonge kepenakan nek diapike ya apik, nek dieleki ya elek. Niku sing salah kaprah kaya niku berarti orang duwe adeg atine ora jejeg, orang duwe pendirian. Nek duwe pendirian nyong diapiki ya tambah apike, nyong ora diapiki ya tak apiki. Kuwi sipate wong wangun. Allahumma ya robbal wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Barang elek balas barang elek impas, tapi imbase adalah dendam sing tekan anak putu buyut canggah wareng ora rampung. Jeng Nabi sing punti menjalankan dalil selanjutnya, faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Barang siapa memaafkan, Gusti Allah nyapakan ganjaran gede. Suatu ketika ana wong mati, naminipun Abdullah bin Ubay bin Salul. Wonge wis mlebu Islam, utuh wong kafir Bu, wonge mlebu Islam tapi munafik. Munafik niku maksudnya kepriwe? Pura-pura. Jasate mlebu Islam tapi polae ngrusak Islam. Awake ketone iya ikrar kalawan Kanjeng Nabi, kelawan Gusti Allah, tapi sifatnya ngrusak agama Islam. Naminipun Abdullah bin Ubay bin Salul. Mlebu Islam. Tapi Abdullah bin Ubay duwe anak lanang, melu Kanjeng Nabi, manut karo Kanjeng Nabi, naminipun sami Abdullah bin Ubay bin Salul. Atau Hubab utawi Abdullah, Hubab bin Gampil, Hubab bin Abdullah bin Ubay bin Salul. Wong tuane munafik duwe anak lanang ketua pondok. Wong tuane munafik tapi duwe anak lanang ketua pondok. Wong alim nderek temenanan karo Kanjeng Nabi. Suatu ketika Abdullah bin Ubay mati. Semunafik apapun Abdullah, anak lanang tetap orang tega.
Kepengin matur karo Kanjeng Nabi kula nggih ngertos kaya ngapa ramane kula nggih Kanjeng Nabi, tapi tulunglah ramane kula disolati, tulunglah. Ramane mlebu Islam tapi munafik, saking munafik sampai memundurkan 300 pasukan sing derek perang Uhud. Saking munafik sampai menderek mitnah Sayyidah Aisyah. Berarti nopo ketone mlebu Islam tapi ngendoni pasukan Islam. Saking munafik anak lanang elek-elek wong tetep kaya ramaku. Hubab matur karo Nabi, Jeng Nabi tulunglah ramane kula disolati. Abot karo Hubab ya nyong tak mangkat. Akhirnya Jeng Nabi tindak teng daleme almarhum Abdullah bin Ubay, kemudian mensolati jenazah. Setelah mensolati jenazah tersebut, Gusti Allah nurunakan ayat, dikritik oleh Gusti Allah, wala tusalli ala ahadikum minhum mata abada wala takum ala qabrihi wala tusalli, jangan kau solati siapa orang munafik, mata abada wala takum ala qabrihi, dan jangan engkau ndongakna nang dhuwur kuburane wong munafik. Memang secara niku dikritik teng Gusti Allah. Kesalahan Nabi dikritik teng Gusti Allah, iya, tapi barokah Kanjeng Nabi kersa rawuh walaupun endingnya dikritik teng Gusti Allah, tapi sedesa-desane Abdullah bin Ubay wong-wong pada mengatakan laka menungsa apik kaya apik ke Kanjeng Nabi, nganti dipitnah nganti dielek-elek pun matine Abdullah bin Ubay, Kanjeng Nabi tetap gelem kersa rawuh, gelem solati jenazah Abdullah bin Ubay. Faman afa wa aslaha fa ajruhu Allah. Barokah anak kalimat peristiwa kaya niku, wong-wong sedesa nyakseni kebagusane Kanjeng Nabi dengan perilakunya, sedesa kemudian ikrar mlebu Islam, diislamkan oleh Kanjeng Nabi. Lho niki walaupun memang dikritik tentang Allah, iya, walau tusalli ala adikum minhum, dikritik tentang Allah, iya, tapi barokah perlukan Kanjeng Nabi, faman afa wa aslaha fajru ala Allah. Dadi barokah napa wong-wong sing mone orang bahkan keting karo Kanjeng Nabi, weruh dengan mata kepalanya kebagusan Nabi, wong dadi mlebu is barokah kebagusane Kanjeng. Alhamdulillah, luar bi niki Bu, insyaallah. Akhirnya niki. Maka apa yang terjadi ketika Imam Malik dawuh kaya niku betul 80 kali dicambuk disabetna nembe kersane Allah, tangan bisa ucul bisa udar saka napa verji perempuan tersebut. Sejak peristiwa kaya niku tang Madinah wonten kalimat la yufta wa malikun fil Madinah, fatwa ora kana ditokna selagi ne esiana Imam Malik teng Madinah. Jadi fatwa model apapun kudu lewat dulu kepada Imam Malik, gurunipun Imam Syafi'i. Walaupun murid karo guru, tapi pandangan-pandangan niku ada perbedaan. Contoh Imam Hanafi, Imam Hambali ketika takbir Allahu Akbar nangisor wudel. Imam Syafi'i antara tengah-tengah dada karo pusar tengah-tengah sing ngendong niki lho, cekungan niki Allahu Akbar. Ana loro, siji kaya niki, siji nang pinggir. Mas Ulin sing ting pundi? Kula kaya niki. Kaya niki tahu apa ora? Iya tahu, kapan masjidnya sesek. Wong sembayang pada asik-asikutan sih priwe. Allahu Akbar. Imam Syafi'i tengah-tengah dada karo pusar tengah-tengah. Nomor loro kayak niki. Imam Malik walaupun guru Imam Syafi'i tapi ada perbedaan lagi. Nopo tangannya irsal. Irsal niku nopo dilepas. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Niki Imam Malik. Nomor 2 nutupi pusar. Allahu Akbar. Tapi yang sering dipakai orang yang bermazhab Maliki biasanya wong Maroko. Maroko itu mayoritas mazhabnya Maliki. Ngerti Maroko, Bu? Maroko ke lumbir mulon. Maroko.
Majenang ya, Majenang. Maroko rata-rata Sudan, Maroko mayoritas mazhabnya Maliki. Maliki Maroko. Kepenak ngapalna. Maliki Maroko, Maliki Maroko. Lah, niku mayoritas ngaten. Allahu Akbar. Imam Malik tangannya yang pertama lepas set. Kalau kita nang wangun karena kita mayoritas mazhabnya Imam Syafi'i, Allahu Akbar. Ketika maghrib, isya, subuh dibaca jahar keras. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Mimnya dua ketukan. Maliki yaumiddin. Itu mazhab Syafi'i. Tapi kalau mazhab Maliki, Allahu Akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Mimnya satu ketukan. Maliki yaumiddin. Kalau Imam Syafi'i ketika kunut ya tetap nganggo kunut, tapi kunute Allahu Akbar, samiallahu liman hamida, nembe kunut mazhab Syafi'i. Tapi kalau mazhab Maliki kunute sedurung ruku. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Kunut tapi orang muni. Lah, ki bener kunut sing sedurung ruku bener, setelah ruku bener, sing ora kunut pun bener. Saya matur, subuh ora kunut bener, sing nganggo kunut bener, sing ora bener sing ora gelem subuhan. Karepe madani tok. Nah, lah iya pada Islamnya pada jotos-jotosan, pada Islamnya pada ribut. Lah ning Islam karo Islam ribut, sing seneng sapa, sing keprok sapa. Nggih, sing salat 8 traweh bener, sing 20 tambah 33 ya bener. Nggih, sing penting guyub rukun wong kabeh ana dalile. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, lah Masih matur Mas Ulin, bukan nih Kanjeng Nabi terawih niku tidak 30 hari full Ramadan terawih nang masjid? Betul. Kanjeng Nabi hanya terawih tang masjid, sholat malam tang masjid niku cuma 3 kali ing dalam 1 bulan Ramadan. Kenapa? Mergane Kanjeng Nabi yang dilakukan beliau sing mesti dadi hukum. Kanjeng Nabi kuwatir nek 30 hari full Ramadan Kanjeng Nabi sholat malam ing masjid terus, maka Kanjeng Nabi takut dijadikan hukum traweh kuwe hukume wajib. Kalau sampai traweh dadi hukume wajib, Kanjeng Nabi takut, ulama-ulama derek takut, mengkosing pada wong-wong security satpam dinas malam ora bisa melu sholat tarawih mergane kendalane waktu kerja. Maka masjid tetap ramai dilanjutkan oleh Sayyidina Umar, tapi Kanjeng Nabi membatasi karena Kanjeng Nabi ora gelem ndak mau dijadikan traweh hukume wajib. Tapi kalau kita aja langsung melu Kanjeng Nabi ngulong traweh ngarep tahun ngarep malah ngomong ke alah Kanjeng Nabi pemong ping 3 tok. Beda. Kanjeng Nabi apapun dilakukan beliau niku dadi sebab tumurune hukum. Lah kita aja langsung kaya niku. Beda kelas kita karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kados niku karena Kanjeng Nabi ndak mau dijadikan traweh hukume wajib. Jadi kalau kita karena bukan Nabi, ya ayo mensyiarkan Islam nang Jambu, Islam nang Blumbang, ya nek saged jamangae full traweh. Allahumma. Ibu takoni nang apa sih traweh full mergane akeh panganane. Nah, ya alhamdulillah. Dadi kados niku. Ijabu malam yajib, jangan sampai mewajibkan barang sing nyatane ora wajib. Tapi nek kula jenengan kober ana waktu salat tarawih ya ayo. Dadi aja nganti Ramadan ngarep pada duwe alasan wingi Mas Ulun be ngomongin Kanjeng Nabi mung 3 dina. Iya, walaupun Kanjeng Nabi cuma 3 hari tang masjid, tapi selama 30 hari full Kanjeng Nabi tang dalem yang rambungna qiyamul lail, salat ing wanci dalu ora pedot. Mung ora nang masjid tapi tang dalem tetep ngrambungna wanci dalu perlune salat qiyamul lail. Beda karo kulon jenengan pocap ora terwe nang masjid nang omah ya dolanan TikTok, dolanan HP, nonton Ikatan Cinta.
Nggih, dadi jenengan aja gampang karena beda apapun yang dilakukan Nabi dadi sebab tumurune hukum. Ngaten nggih? Apapun yang dilakukan Nabi dadi sebab tumurune hukum. Maka ada kalimat kaya niku kersane Allah tangan sampai bisa lepas saka verji mergane kersane Gusti Allah. Lah niku sing wis mati be perlu kita jaluki pangapura apa maning nang wangun urip pada uripe halal bihalal kula sing mesti kita sing mesti duwe salah jaluk pangapura saling menghalalkan satu sama lain. Amin Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad. Bayati Mas. Ke kopi ning wiwi. Muhammad Allah ya Rabbi su'ali ummati ba'di Muhammad Allah ya Rabbi su'ali ummati ba'di wa zambi من الذنب وغفر ذنوب الله وسمهم من الذنب وغفر ذنوب الله cecer mare-mare sandangane tumindae becik bocah cecer mare-mare sandangane resik tumindae becik sandangane resik tumindae becik sholli wa sallim daiman ala hamada sholli wa sallim besok gede dadi wong agung lelo lendong anak lanang nandor jagung cile yo ngaji besok gede dadi wong agung cile yo ngaji besok gede dadi wong agung salli wa sallim da'iman salli wa sallim wa ala ali wa ala ashabi wa ala ali wa besok gede dadi wong aje becik ketitik ana wadon resik cile yo ngaji besok gede dadi wong aje cile yo ngaji besok gede dadi wong aje salli wa sallim
dhuwur lengkung-lengkung esuk gedhe sugih ilmu dadi wong agung besok gedhe sugih ilmu dadi wong agung salli iman al-ahmad salli wa salim daiman walali wal ashabi faqad wahda walali wal ashabi ada Allahumma shalli ala Muhammad. Pelajaran sing ora ilang sapate Nabi Adam tekan siki umat Nabi Muhammad cara sekolahan niku matematika berhitung siji tambah siji loro tambah loro papat kuwi nek matematika wangon nek matematika ni Gusti Allah siji tambah siji telu siji tambah siji papat bukti ini ibu karo bapak manak papat jadi ini 6 matematika nih Gusti Allah. Angger cara sekolahan matematika tidak akan hilang dari kurikulumnya. Kalau TIK nyatani kularin TIK sikwisoranana TIK komputer bahasa Jerman kadangkala anak kadangkala dihapus bahasa Arab kadangkala anak kadangkala dihapus maning tapi kurikulum sing ora bakal ilang tang sekolahan adalah kurikulum berhitung etung-etungan. Lah nek kurikulum Gusti Allah sing ora bakal ilang seperti Nabi Adam tekan umat Kanjeng Nabi adalah kurikulum puasa. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum. Kata kunci dari kurikulum itu adalah kama kutiba alal ladzina min qablikum orang-orang sebelum kamu. Lah apa Nabi Adam puasane Nabi Adam apa Bu? Puasane Nabi Adam adalah puasa tanggal 13, 14, 15 niki dijenengi ayamul bid. Puasane Nabi Adam nomor loro tanggal 17, 18, 19 rembulan jenenge ayamus sud puasa hari gelap. Nabi Adam puasa, Sayyidul Bashar bapake menungsa puasa. Nabi Idris sing ceritane saking para kiai bisa munggah tang swarga, bisa ngelobi malaikat Israel sing jabut nyawa, bisa ngelobi malaikat Mikail, malaikat Malik sing jaga neraka, malaikat Ridwan sing jaga swarga, langgeng teng swarga. Sinten? Nabi Idris. Apa nglakoni tirakate Nabi Idris napa Pak? Tirakat billaruh dahar ngilari sing ana nyawane. Jadi nek Pak Lurah kepengin kaya Nabi Idris, bisa omong-omongan karo gaib. Salah satunya adalah ngelakoni tirakate Nabi Idris dahar ngilari sing ana nyawane. Nek jaman gemien gampang Bu, orang mangan daging wong nyatane ora ana. Orang mangan pitik wong jaman biyen mangan pitik setahun sepisan. Nomor loro ngenteni motor kenapa ketabrak motor ayame. Kira-kira si kejet-kejet sembelih. Ejana nyawane sembelih. Aja niku lah sekarang boten puasa ngilari sing ana nyawane angel walaupun goreng tempe tapi tempe dilumuri karo masako anak ayam masako anak sapi iya sing digoreng kedelai tempe karo tahu iya tapi bumbune asale saka masako berarti sing gawe lanang masako ngger watu nyembako lah niki Nabi Musa ketika munggah gunung Tursina puasa. Nabi Ibrahim ketika badhe rencana dibakar teng Namrud puasa. Nabi Sulaiman getol tirakate Nabi Sulaiman. Tirakate Nabi Sulaiman adalah puasa.
tanggal 14, 15, 16 niki tirakate Nabi Sulaiman sugih kaya kae kita bocori ibune dibocori 14, 15, 16 niki puasane Nabi Sulaiman. Wong Jawa sok praktekna tapi aja gilapan nek perlu nyiblorong. Pokoknya nek dina 15 kon weruh karo rembulan sing bunder, aja ngasih kemedep sewengi. Pengunawane lah sedaya nabi nglakoni puasa dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad mulane kama kutiba alal ladzina min qablikum la'alakum qablikum orang-orang sebelum kamu. Wong Hindu nglakoni puasa jenenge upawasa. Apik-apike wong Hindu zaman gemien nglakoni upawasa sing jenenge moksa. Dadi nek ibune ngerti pertembung moksa, kuwe puasane wong jaman kuna, biasane sing moksa niku kastane kasta Brahmana. Sing wis ora doyan sapi, wis ora doyan bojo, wis ora doyan banda, wis ora doyan lemah 3 meter 4 meter ora doyan, wis pokoke urusane karo sing gawe urip. Kasta Brahmana ki urusane para begawan pendeta acara wayange, kiai rada ngisor niku naminipun kasta kesatria, ki golongane pejabat. Sang ngisore kesatria ana sing jenenge kasta waisya niku kastane pegawai negeri. Sing ngisor maning ana kasta sudra, kastane petani karo pedagang. Sing ngisore maning ana kasta jenenge kasta paria, pengemis. Ngisore maning anak kasta jenenge kasta kuca niku tukang kutil nyolong. Sang ngisore kuca ana jenenge kasta candala, tukang nyolong kerampok tapi nek dicekel nglawan niku jenenge kasta candala. Alhamdulillah wong wangun orang kenal kasta pada mangan sega dadi hambane Gusti Allah. Nggih, mulane kena nek wong-wong sing darek kaya niku pokoke nek kasta sudra ora bisa dadi kasta kesatria. Kasta sudra petamin pedagang ya nang kono uripe mung dagang, mung tani tok, ora bisa dadi wong gede. Lah kita alhamdulillah saka wong ora duwe, wong gunung tapi biyunge jam 3:30 gelem gelar sajadah, mundut banyu wudu, nyatane anake tukang becak bisa dadi dewan, ngatas anake tukang gali kubur bisa dadi wong agung. Niku kersane Allah. Itu pun gara-gara kita juga orang kenal kasta. Alhamdulillah. Jadi sedaya kurikulum sing ora bakal ilang sampai Nabi Adam tekan siki adalah kasta napa urusane dengan ngopo kurikulum puasa. Nek ceritane wong Jawa luwih jero maning Bu. Ana wong lanang wadon arep meh ribut arep pegatan. Atur kepriwe Mas Zulin kaya niki bojone kula angel. Bojomu sing ngelap aku sing ora tawe duit ya pada bae gue. Ya, artinya sama-sama salah ya iya kepipun ana wong loro renggang hubungan rumah tangga digathukna maning saged carane kepriwe kudu gelem kon puasane apa nggathukna wong puasane apa Bu puasa sing bisa nggathukna wong loro sing lagi bebojoan sing lagi diparingi renggang puasane sapa puasane wong sing bisa ngrukunan Nusantara sapa Pak Gajah Mada. Sumpah apa? Palapa. Sumpah palapa gue apa? Ngerukunan Nusantara. Bebojon bisa neraket bisa dilakoni dengan cara puasa. Japa serana tapa salah sijine adalah kon puasa ngilari sing panganan ana minyak ke. Gue tapane dongane ana Mas Ulin ngerti nyung diwarai jenengan tindak tangkarang rek karo gawa gula kopi mahal iki lho mahal iku linggolet piado niku ada japa sarana tapa niku sedaya lho wong kepengin menang sing kepriwe berkorban lho nggih Quran sing dawuh wong pengen menang pun pada berkorban waktu sing kudu mengko kerja semangat gara-gara direwangi puasa apapun itu Bu apapun itu bungan pengen langgeng ana tirakate puasa
Ana wong kepengin sekti ya natirakate arane puasa, pati geni, puasa ngalong, puasa mutih, puasa ngepel. Nek bangsane kaya preman-preman ana puasane nggo puasa atos-atosan balung. Puasane 3 dina ngepel, sing dikepel digegem, sing metu kang sela-sela driji dibuang, sing dipangan sing atos nang jero kepelan iki nggo perkara atos-atosan. Mas Ulin ngerti anak kepriwe dongane ya maningane nyong kana karang rena karo gawa gula. Iya. Kayak ngarep genep 3 tahun bisa buka warung ya. Ya Allah, nggih dadi ngapunten, dadi sedaya niku wonten dongane, wonten japane, wonten. Lah kabeh mau lagi dalam rangka nyuwun karo Gusti Allah. Japa serana tapa, japane ndonga, seranane usaha, tapane direwangi priyatin. Pada kala wingi kulan jenengan bulan Ramadan lagi digembleng nang Gusti Allah. Kapan waktune imsak ya? Cendol halal tapi nek awan-awan ya aja mengkobar maghrib. Mendoan halal tapi lagi puasa ya aja awan-awan mengkobar maghrib. Soto halal tapi mengko kena dipangan ya bar maghrib. Bakso halal nek lagi puasa engko kena dipangan bar maghrib. Bojone dhewek halal tapi ya mengko kena dipangan bar traweh. Kaya ora kanti temen. Iya ora kanti temen ya bar maghrib ya kena iza tapi ya embo lah niku maksudnya ngapa maksudnya dilatih kondisiplin dilatih kondisiplin. Nomor loro wong puasa anane Ramadan anane pati geni anane puasa ngepel ben ngapa ben gede syukure. Ibu nek mas terutama nek ngerti rasanya wong tirakat ngepel 3 dina puasa mutih sedina 3 kepel 2 dinane 2 kepel dina ketelune kepel nek ngerti rasanya puasa niku jan upah siji temen nang kene rasane gurih pol-polan ditilati drijinan apa iki Pak saking apane gede syukure iya ya kayak bisa mangan segor katang mung upaloro patelu nang sela-selane driji. Maksudnya puasa siapa? Ben gede syukure. Ngrasakna wong kencot kaya ngapa? Ngrasakna wong ngelih kaya ngapa? Ngrasakna mung mangan wujute sekepel 2 kepel 3 kepel kaya ngapa kudu bisa war kaya ngapa. Dadi ketika mengko berhasil ketika rewangi tirakat dadi ana rasa syukure. Iya ya nyong ngerasakna rasane wong kencoten. Iya ya nyong ngrasakna upah nang sela-sela drije tak lamudi. Ben ngapa? Wong puasa ben gede syukure karo nikmate Gusti Allah. Banyu putih kena dinum segelas kena dinum 2 gelas kena dinum 3 gelas kocap nalikane puasa jamaning cendol aja maning es teh banyu putih rasane segere luar biasa. Orang ngentel takon ibune wingi bulan Ramadan jam 3 sore dolan maring pasar Wangun wuru apa bae suasanane kaya weru panganan weru kabel kaya weru mie ayam buru kecoa kayak buru kurma, buru sate kayak jal, rasanya enak. Buru tabung gas 3 kilo kayak buru melon. Niki, ben ngapa puasa Pak? Siji taat karo perintah Allah isa. Nomor loro, dadi ana rasa syukure. Kuwi urung bangsane puasa pati geni, puasa sing cara Jawan lah. Siki kula masing perkara Islam puasa Ramadan. Iya. Ngapa puasa? Siji perintah Allah kita lakoni. Nomor loro belajar disiplin. Kapan waya imsak, kapan waya buka, kapan waya taraweh, kapan waya tahajud, bisa ana waktune masing-masing. Nomor 3 dadi wong sing puasa aja karepe gila hormat. Saya ulangi, hari ini kadang-kala kayak niku Bu. Wong orang hormati wong puasa mangan nang ngarepe nyong. Justru wong sing puasa sing belajar ngregani utuh karepe diregani. Wong nek memang imane kuat mbok digoda kaya ngapa sing manggeri mangan ngono kan penak. Gendak kita marah-marah. Loh, semarah-marah wis batal.
kenene konahan kesuranan kencotok nan kesube dilakoni orang mulane kemin imin laisa lau min syamihi illal ju'wal atos ke ake wong puasa ora li apa-apa mung kejabane kencot karo ngelih kencot be ngelih karo ngelak ngelih lah iya awan-awan panas ngendang-ngendang ana wong buka warung baru ditutup separo kita marah-marah orang ngajane wong puasa digejukian apa didudukian apa maksudnya kepriwe puasa nahan amarah malah marah-marah berarti kan mung sekedar nahan madang mung dibalik tok berarti madange wengi puasane awan ibune kan lumrahe wong urip awan madang wengine turu ora mangan kan dibalik daripada bae wong jenengan puasa ya turu bae dalile naumu shaimin ibadatun turune wong puasa jareng ibadah yang ibadah tulen nek sing wengine kena anang nggo buka ibadah lah sing dadak kolet bocah urung ana sega urung ana beras ibadah kerja yang ibadah ngaji yang ibadah puasa yang ibadah jadi hari ini permasalahannya adalah wong kerasa cekel kunci swarga duweke dewek kerasa paling bener wong puasa kita belajar ngajeni utu karepe diajeni wong puasa kita belajar ngergani utu karepe diregani warung-warung wis bener tutup separo sing puasa wong muslim sing mampu puasa sing ibu haid ora puasa ibune wong ora masak bocah cilik kon bisa madang ya maring warung sing dodolan hari ini kalau wingi ya Allah belajar sakan iku dadi hari ini aja nganti puasane mung sekedar ora mangan ora minum tapi pola tingkah lakune ora mencerminkan wong sing napa puasa wa amman man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Mulane insyaallah kita ndonga muga-muga puasa kula jenengan dipun tampi ngarsa dalem Gusti Allah. Urusan kalau bulan Ramadan rampung, bulan Syawal artinya peningkatan sing wingi-wingi. Dadi gampangane kene iki, wong puasa kue sedurung puasa kayak ular. Ketika Ramadan kayak entung, kepompong, barang Ramadan rampung Syawal kayak kupu lah model kepompong ki ana loro siji kepompong sing khusyuk mantap ora gampang tergoda pamaning menggoda nomor loro ki entung sing pelendik tampokel apa endunge pelendik oh napa iya lawan barang pelentik tiba sakawit panggonan rung tiba maring isor dodol ayam lah niki tergantung hari ini kula jenengan sing endi endrunge sing endi apa endrung sing bisa dadi kupu-kupu apa endrung sing ditodol masuk bulan Ramadan niki sunnah ngarepi Idul Fitri kalau wingi ibune duka nglakoni napa mboten yang pertama ketika ba'da salat subuh ngarepi salat Idul Fitri dianjurkan medang kalau Kanjeng Nabi dahar kurma mboten ketang 3 yang penting ada yang dimakan ada yang diminum ora ketang banyu putih ini kesunahan di dalam Idul Fitri kalau Idul Adha Kanjeng Nabi ba'da salat Idul Adha tidak dahar apapun ngarepi salat Idul Adha karena Kanjeng Nabi ingin ketika Idul Adha yang pertama didahar di hari itu oleh Kanjeng Nabi adalah daging kurbannya otomatis ini bisa dilakukan ketika jelas ana dagingnya ini bisa dilakukan jelas wong sing duwe daging jelas sing bisa berkorban ngarepi korban bisa korban Kanjeng Nabi berkorban loro siji untuk keluarga siji untuk umat Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi ketika menyembelih selesai salat Idul Adha kan mboten ndar napa-napa kondur nyembelih yang diambil oleh Kanjeng Nabi ati wedhus
Udu dagingnya diambil, dibedel, dipundhut ati wedhus, cuci resik, dibakar, didar oleh Kanjeng Nabi. Kenapa mundute ati? Siji, jote gampang, loro matangnya cepet. Lho iya, mundute gampang, dibedel, dipundhut, dicuci bersih, gari didar, dibakar. Siji niku sunah. Dadi nek ana wong jambu takon, Mas, mangan daging kurbane dhewek hukumnya apa? Orang yang berkurban ada bagiannya sendiri, sepertiga untuk diri dan keluarganya, sepertelon nggo fakir miskin, sepertelon nggo kerabat tangga teparo dulur. Jadi ada bagiannya. Syukur-syukur jenengan ambil saja, atine lebihnya diberikan kepada yang membutuhkan. Tapi saya matur, yang berkorban berhak dahar, orang ketang nyicipi karena ada hak di dalamnya. Nek derek sunah Nabi, ambil saja ati wedus untuk kesunahan derek Kanjeng Nabi. Tapi anak tapi nek mangan daging kurbane dewek dihukumi sunah. Tapi apabila wong jambu duwe nadar adalah berkorban, ya Allah, kapanane kula apa? Kula bakal berkorban. Ketika jenengan bayar korbanin jenengan, sing mone kurban hukumnya sunnah tapi bisa dadi wajib gara-gara nadar. Nomor dua, orang yang berkurban diperbolehkan bahkan disunnahkan nyicipi daging kurbannya piyambak karena punya bagian tersendiri. Tapi ketika ketumpangan nadar, ketika jenengan nadar kurban kemudian dibayar itu kurban dengan nadar tersebut, maka jenengan yang bersangkutan sama sekali tidak boleh, sekalipun mangan wulune, tidak boleh memiliki. Itu sudah mutlak milik wong liya. Ngaten ibu ye, ibune matur Mas Ulin, aduh nyong wis kadung jenengan ngomongnya kere, nyong kadung wingi nadar korban, nyong nyembelih korban tak bayar nadare lunas selesai alhamdulillah. Lah ibune berarti dar. Lah wong urung ngerti ya Mas ya, entong 3 piring. Nah, kepripun iku Mas Ulin? Cara mazhab Syafi'i tidak perlu, ora perlu nadar maning, ora perlu nyembelih korban maning. Tapi nek berkorban lagi mangga, karena berkorban tiap tahun alhamdulillah. Kadang kala nggo alasan nang kaki kaji, Pak Kaji, jenengan ora korban tahun wingi wis. Pak Kaji ora korban tahun wingi wis. Ngesuke maning to kene maning Pak Kaji ora tahun wingi wis. Dadi 5 tahun dibahas bae. Tahun wingi wis ndak, korban itu kita mampu tiap tahun alhamdulillah. Nak akekah sekali seumur hidup, tapi nek kurban tiap tahun ana rezeki alhamdulillah. Kudu lanang apa wadon? Afdole adalah lanang. Wadon jenengan mampu wadon alhamdulillah. Lanang bagus, wadon ora masalah, karena yang dalam kitab tidak dijelaskan secara perinci kudulah lanang. Dadi lanang alhamdulillah, wadon ya ora masalah. Tak boleh saja, karena betina jangankan berkorban, ngaku salah ora bisa. Gengsi ya wong wadon betina ya. Nggih, dadi niki. Jadi ada penting niku. Jadi Idul Fitri sunahnya yang pertama adalah silakan sebelum berangkat Idul Fitri jenengan ora ketang. Sing penting batalakan orang madakna kaya wong lagi puasa. Anane gedang. Kalau Kanjeng Nabi kurma wong anane kurma, gandum roti anane roti gandum. Lah karena nang jambu tukul gandul ya mangan telu. Itu Idul Fitri. Idul Fitri lagi kesunahannya adalah rukuh ibu-ibu mukena dipakai sejak dari rumah. Mbak-mbak kadang-kala balik kang kota uli lenceh mangkate rambutnya dirembyak, dicet abang hijau persis pitik 5.000-an. Oli katok jin, disangkang buri kayak plinteng. Kula sebagai khotib, bapaknya kan bapaknya kula ngimami, kula sing khotib, mangkat tunduk mangkatnya keri boncengan karo bapak. Jam mangan 6:30, kula mangkat jam 7. Sat. Ana bocah nembe kemburi mer budul masjid tak sawang. Aduh. Ya. Jan temenan. Akhirnya kan orang kuat tak salib Pak Lurah tak salib daripada ya tak salib, tapi kan tak delengkang spion.
Kowe sing salah sapa jajal? Golet orang golet. Nang arep mripat, mulane tulung, jaluk tulung. Mbak balik kang kota, katoke anyar pamer. Katok kejin ngapret kayak kupat lepet. Iza ngerti kadokmu anyar, tapi kesunahane rukmu kena dipakai saking dalam. Kesunahnya lagi mangkate saking ngendi nek bisa dengan pulangnya jalur yang berbeda. Maksudnya kepriwe mangkate ketemu ngowong, balik ketemu ngowong salam salaman Allahumma. Nomor 4, ibu yang pertama disungkemi aja langsung wong tua. Kalau ibu pertama disungkemi adalah SUAMI, singkatan semua uang adalah milik suami dulu. Ibune suaragane wong wadon nang bojo lanang. Lah nek mas-mas ngemaring wong tua. Ya Allah, enten nggih Ibu, ya Allah. Ya ora apa-apa sih. Idul Adha, Fitri wis kelakon dalam mending Idul Adha. Kesunahnya Idul Adha, kebalikannya Idul Fitri. Idul Fitri ketika berangkat kon batalaken puasa men ora madang nak kayong puasa. Kalau Idul Adha disunahkan ketika bada subuh nek melu kesunahan. Niki kan kesunahan nggih, ora wajib. Kesunahan boten dahar napa-napa sesuai dengan kanjeng Nabi ketika pulang wis ana daging kurban. Ini bisa dilakukan ketika jelas wis ana daging kurbane. Tapi nek sing urung bisa berkurban ya dilakoni kena ora ya ora apa. Kadangkala kesalahan kita adalah dadi wong ilang rasa malune akhirnya ngarep-arep diwai nang panitia. Malam takbir wis nyolongi pring ngone tanggane gawe sunduk sate ngesuk arep nyate arep-arep dhewe nang panitia. Ternyata nganti malam takbir ngesuke nyembelih tekan duhur tekan ngasar kayung ambleng panitia ora teka. Mungkin kan isane telung dina maning kan? Kan 4 hari. Hari H 1 2 3. Hari tasyrik ana patang dina karsa sapete hari H. Ada 4 hari. Hari H plus 1 plus 2 plus 3 hari ini hari tasyrik. Ya mungkin yang suka si anak ngesuke amleng, ngesuke maning amleng maning. Ibune marah-marah ngono panitia dipangan dek masyarakat kelolo dan balung mangsora akhirnya montong-montong marah. Itulah kenapa Ibnu Abbas memerintahkan kalau masyarakat wangon urung mampu korban wedhus gedene nyembelih sapi, gedene nyembelih onta atau kebo, cilike wedhus, cilike maning domba, silakan jenengan nyembelih ayam. Apakah ayam sekandang bisa genti hewan wedhus siji? Tidak bisa, karena wedhus karena singarane ayam bebek endok bukan termasuk hewan kurban. Walaupun jenengan lah nyolporas wedhus lah, wedhus jedok mbok ora rata ngarep nyembelih ayam sekandang. Isine 300 ekor, 300 ping bira atau 1000 ekor ping bira kan ngungkuli satu wedhus. Ndak bisa. Ndak bisa, itu bukan hewan korban. Jadi ora bisa wong wangun ngarep nyembelih ayam, bela nyembelih ayam 100 ben sedesa rata, ndak bisa. Mungkin dheweke juragan ayam misalnya nyong nyembelih ayam bae 100 tak bagi wong sedesa, itu bukan hewan kurban. Tapi cara Ibnu Abbas ngendika masyarakat wangon jambu yang belum mampu untuk korban cilik wedhus gedene sapi silakan nyembelih ayam apa yang jenengan punya. Sementing ayam bebek dewek, utuh bebek nyolong bebek dewek. Maksudnya kepripun? Yang pertama ikut dalam khasanah penyembelihan, karena puncaknya Idul Adha adalah dudu perkara dagingnya sepira bukan, tapi puncak dari Idul Adha adalah pengorbanan, penyembelihan. Ya, ewadene dagingnya akeh alhamdulillah, tapi puncaknya dari Idul Adha adalah penyembelihannya. Contoh Pak Lurah duit 20 juta oli sapi siji, beda cerita nek mung perkara daging mending 20 juta tokongna full 20 juta daging, otomatis lebih akeh sing 20 juta daging. Tapi bukan seperti itu, karena puncak dari Idul Adha adalah penyembelihan, pemotongannya.
Dadi jenengan walaupun urung mampu silakan nyembelih ayam dewek, walaupun ayam, bebek, entok, jago bukan hewan korban, tapi melu di dalam meramaikan hasanah Idul Adha, penyembelihan. Nomor loro, nomor dua adalah nopo? Ngilangi arep-arep diwai nang panitia. Dadi umpamane diwai ya ditampani ora apa-apa wis duwe daging dewek iki, ora apa-apa. Ora apa-apa. Akhirnya ibune alhamdulillah sing nampak daging wedhus, segalane serba wedhus, masakan serba wedhus, ana sapi ana apa. Wingi atau ngesuk bulan-bulan ngarep bulan besar ngarep masyarakat bangun, kemudian nyembelih sapi. Ibune gawe acara full daging sapi, arisan full sapi, ibune kemudian darah. Mangkat maring dokter, dokter yang nganti bingung, ibu kenapa? Mbuh Pak dokter kula jan koyong teng-tengan sirahe, kayane darahe munggah, diperiksa darahe normal. Ya dokternya bingung, ibune kenang apa? Duka niki. Lah ibune bisa kayak niki kenang apa? Ibune sehat ini, darahnya sehat, segalanya sehat. Ibune mbuh Pak dokter pusing, mau meteng tangan sirahe. Ibune bisa kayak gara-gara apa? Wingi jan nembe mangkat arisan, ketemu wong pirang-pirang. Ibune dahar sapi, yo nyong ora doyan daging sapi. Dahar sop ana sapine ora. Dahar rendang ora seneng sapi Pak dokter. Lah bisane teng-tengan mbuh niki gara-gara sandelang wong-wong pada gelangnya gede-gede ya. Gara-gara gelangnya gede. Akhirnya pusing puyeng orang anak tambah niki gara-gara penyakit apa? Niki mari jadi cepat mati gara-gara Masya Allah. Dan jadi niki dah kalau Idul Fitri modelnya kayak niku. Kalau Idul Adha disunahkan, saya matur disunahkan. Jenengan mampu monggo ora apa-apa, wong hukume sunnah. Wondene Idul Adha jenengan bar subuh metang-metang ya alhamdulillah. Karena itu bisa dilakukan ketika jelas nyanding anak hewan kurban sesuai sunnah Kanjeng Nabi. Ada hari pertama, hari kedua, hari ketiga, hari keempat sing siji tekan telu nau dina tasrik. Orang yang bernadar hati-hati. Ibu yang bernadar nadare korban, yang pertama sing mone hukum pertama kurban adalah sunnah, tapi ketika ketumpangan nadar dihukumi wajib gara-gara nadar. Nomor dua, orang yang berkorban janis disunahkan nyicipi daging kurban piyambak, hukumnya sunnah, tapi apabila ketumpangan nadar sama sekali tidak boleh. Ibune kadung maam pripun, wis enteng rong piring kala wingi kepripun, apakah perlu nyembelih untuk nadar malih? Nek untuk nadar malih ndak perlu, tapi nek berkorban malih monggo, karena berkorban tiap tahun alhamdulillah. Tapi nek bernadar malih, bayar nadar malih tidak perlu. Caranya pripun? Kalau ibu tidak bisa, maka caranya adalah cara mazhab Syafi'i, ibu nekon ngeling-eling wis pirang ons gedene pirang kilo yang jenengan dahar, kemudian dikonversikan dengan harga rupiah. Misalnya nyong maam sekilo, misalnya sekilo daging sekilo nang pasar pinten bu daging wedhus 180 nyong ora tuku soalnya gari mangan ro. Satu wis taruhlah kata 1 swidak wis sekilo 1 swidak, uang itu jenengan tembung nyong datang Allah, ya Allah kula arto niki kula sedekahkan dalam rangka nyempurnakan nadare kula, berikan pada yang membutuhkan, fakir miskin duafa yatim, dalam rangka nambal nadar wingi sing dereng sempurna. Tapi secara umum yang bernadar ketika nadare berkurban sama sekali tidak boleh mencicipi daging hewan kurban tersebut. Mereka itu utang sudah diberikan kepada orang lain. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngaten nggih Bu nggih, ini penting kula aturaken karena wong Jawa kadang-kala gampang nibakna omong. Titik-titik nadar, titik-titik nadar, apa-apa nadar. Dan wong Jawa niki kula matur malih, gampang ngangkat anak. Akhirnya barang anak-anak gede itu bukan darah kita, barang bocah gede kita mengatakan ora apa-apa lah, wis kaya anaknya dewek iki. Ini wong Jawa kadangkala ngapunten, oke, Islam ana budaya nuansa Islam iya, tapi kadangkala Pak Lurah wong Jawa kadangkala nabrak syariat.
Salah satunya adalah, yang pertama adalah Islam mengajarkan wa tajhizul mayit, menyegerakan makam jenazah, menguburkan jenazah. Tapi wong wangun kadangkala mengko aja dikubur anake urung bali. Akhirnya sing kudune dikubur jam 09.30 cepet-cepet dikubur, ngenteni anake nang kana-kana. Jam 10 urung gutul, jam 11 urung takjan, jam 3 sore. Apa iya orang melas karo wong tua? Alasannya bocah apa? Nyong kepengen weruh wajah ayah saya yang terakhir kalinya. Pengen zaman ramu meriang kowe mari ngendi? Zaman biung meriang kowe maring ngendi? Sikim barang wong tua mati sing ngel-ngel wong tua endang dikubur. Syariat mengajarkan wa tajhizul mayit, menyegerakan ngurmati jenazah sing patang perkara: memandikan, mengkafankan, mensolatkan, menguburkan. Lebih cepat, lebih za niku. Tapi niku wau wong Jawa kadang-kala kita karang rena, kadang jambu, kadang-kala mengatakan wong tua matine kapan? Bar maghrib, tanggung, ditando, dimalamkan dulu. Ya, syukur-syukur nek ana waktu pemudane pada kompak, malam-malam maring kuburan keduk jugang nek koper, alhamdulillah lebih cepat lebih. Tapi kadang-kala orang supaya sisan lah. Bar subuh dikeduke engko jam 10 kena dipendem. Ya, berarti kan artinya tidak ngelanggar kalimat cepat. Bagusnya cepat. Jam 8 kutune dikubur, ngenteni tekan jam 09.00 nganti tekan sore. Apa iya orang melas karo wong tua? Anak sing bijaksana tidak seperti itu. Dia mengatakan, wis Pak ora apa-apa dikubur bae. Ngonyong takson maring kuburane. Bisa nggak cepet melas karo wong tua dikubur, karena Islam pun mengajarkan wa tajhizul mayit, menyegerakan memakamkan jenazah, terutama sing patang perkara. Salah satunya juga wa tazwijul binti. Niki bapak-bapak, ini tugasnya bapak-bapak. Cepet-cepet nikahaken anak wadon. Nek anak lanang santai. Ol jomblo nyek banget. Begini Bu, karena saya ngukumi kalimat begini, lebih baik terjebak dalam kemacetan tetapi selamat sampai tujuan daripada terjebak dalam rasa nyaman tetapi tanpa kepastian. Ya Allah, gitu. Al-ajalatu minasyaiton, sesuatu yang terburu-buru rata-rata ditumpangi karo sifate setan. Rata-rata. Ibu kondangan cepet-cepet, sing arane dandan kok digawe dagar-dagar. Pensil alis manggo nang lambe. Lipstik manggo nang alis. Mergane apa? Kemrungsung. Apapun kemrungsung rata-rata, berarti ora kabeh, rata-rata ditumpangi karo sifate setan, illa kecuali kang 5 perkara. 1, id'amud dhaif, menyegerakan menjamu makan kepada para tamu. Idza nazala, apabila dia nginep, lebih utama lagi. Nomor 2, wa qada'ud daini, enggal-enggal nglunasi utang. Enggal-enggal nglunasi baik utang duit, utang beras, atau utang puasa. Cepet-cepet, enggal-enggal lebih baik, lebih bagus. Nomor 3, wa tazwijul binti, menyegerakan nikahkan anak wadon. Anak wadon. Ini urusannya bapak, mergane anak wadon anaknya bapak. Anak wadon anaknya ibune batin ora terima. Wong nyong sing manak. Nggih, ibune wong gawene ya barang-barang ora di-download, nggih. Tapi anak wadon anake bapak, maksude anak wadon bojo ana sing lepasna wujude wali nikah. Siapa sing dadi wali nikah? Berarti anak wadon anake, anak lanang anake ibu. Nganti muasani bocah afdole kalau itu anak lanang, bagus sing muasani bocah ibune. Anak wadon sing apik muasani bocah adalah mane. Merkane secara ilmu Jawa, anak lanang condonge maring biyunge, anak wadon condonge maring ramane. Mulane nek anak lanang didikane kang bapak beda karo kang ibu. Nek anak lanang kang ibu didikane manja, bocah penekan, jangan naik deh nanti kamu tiba.
Nanti kamu tiba, nanti kamu jatuh. Jangan tinggi-tinggi. Bapak-bapak orang maning anak lanang didikan militer sing dhuwur. Terus aja mudhun nek urung tiba. Bapak-bapak. Kenapa seperti itu? Kenapa kayak niku? Kenapa kayak niku? Anak lanang nang ramah didikan militer, dan anak lanang nang ibune didikan Hello Kitty. Ya senajan ora kabeh, tapi rata-rata seperti itu. Disupi anak lanang, deh besok jadi presiden ya deh besok jadi apa polisi ya deh besok jadi tentara ya deh besok jadi apa ibu. Bapak-bapak kok orang tapi nguripe syukur. Anak lanang nang ramah didikan atos keras militer mergane apa? Bocah dikutan nang ibune, dimomong nang ibune jan temenanan manja maring anak lanang. Kenapa? Ibune wedi, anake kenang apa-apa, tapi ramane lewi wedi, bocah gede ora teyeng apa-apa. Gini apa nggih? Lho iya bocah pinter sing di alam sapa? Anake si anu, ramane sing kondang, walaupun sektine anak ora bisa tetep ora bisa ngungguli sektine ramane. Nek akehe bisa ngungguli, sugihe bisa ngungguli, tapi kon sektine kaya ramane ora bisa. Nah niki tapi alhamdulillah. Dan itu terjadi mergane wong tua gelem prihatin. Anak lanang bisa jadi apa, anak wadon jadi apa, anak aja sombong. Mergane ibune gelar sajadah jam loro wengi, setengah telu wengi gelar sajadah dongakna ben anake sing saleh. Ben sing selamat dunya akhirat. Amin Allahumma. Satu, id'amud dhaif, menyegerakan jamu makanan pada tamu, terutama kalau tamu nih idza nazala, kalau dia nginep. Nomor dua, wa qada'ud daini, cepat-cepat yang lunasi utang. Nomor tiga, wa tazwijul binti, nyegerakan anak wadon dibojokna, terutama bapak-bapak, karena anak wadon anaknya bapak. Nomor empat, nggih, wa tajhizul mayit, menyegerakan nikah, apa? Nguburakan sing patang perkara, memandikan, mengkafankan, mensolatkan, menguburkan, cepat-cepat. Nomor lima, at-taubah minadz-dzambi idza farata, enggal-enggal nyuwun tobat karo Gusti Allah. Dan ada beberapa hal sing kadangkala syariat ditabrak nang adat. Salah satunya lagi adalah perkara mupu anak. Bocah dipupu nang ibu, anake wong liya dipupu bocah ngene melu nyong urung duwe anak tak pupu nang nyong umur 3 tahun wis ora nusu, berarti bukan sepersusuan. Umur 3 tahun 4 tahun dipupu nang ibune dadi anake. Ngapunten nang bapak pengen duwe anak wadon, anake tangga diangkat anak, atau anake sapa sing aduh batir aduh nang kana-kana diangkat dadi anak. Ngati-hati, bocah tidak ada hubungan darah, tidak sepersusuan, bocah memang mutlak ajnabi orang lain, diangkat nang ramane, diangkat nang ramah angkate, kemudian disayangi seperti anak kandung, diberikan apa yang menjadi kebutuhannya. Barang gede hati-hati, aja nganggo tembung ora apa-apa, wis kaya anake dewek, cak cek. Contoh, kula dadi wong, dadi wong ya ora dadi cempek. Kula dadi wong, dadi menungsa, kemudian kula kepengin duwe anak wadon, seneng karo anake batirem, dek anu mas, anakmu tak gedene nang nyong, tak pondokna tak sekolahan apa misal. Bocah umur 4 tahun lagi lucu-lucune kaya nyong. Lagi imut-imute ya ora katang ki amit. Suara bapak. Contoh, misalnya bocah wadon jenenge Zainab, bocah umur 4 tahun, kuwi tidak ada hubungan dengan saya, hubungan darah ya ora, hubungan ponakan ya ora, pokoknya wong liya mutlak, wong liya ajnabiyah. Bocah jenenge Zainab, misalnya ramane jenenge contoh misalnya Eko, kudune Zainab binti Eko. Ketika Zainab tak angkat anak umur 4 tahun, tak gawa tangkarang rena, tak gedekna, tak sekolahna, tak pun ngajian apa, bocah gede jajan kari jajan, duit kari duit, sekolah kari sekolah, motor kari motoran apa. Bocah umur 17 tahun lagi ayu-ayune. Naksir lah karo anak wadone dewek. Tak bojo dewek hukumnya kepriwe? Sah. Lah sapete si Zainab balik, kula ora bisa cek karena apa? Saya dengan Zainab hukumnya adalah bukan mahram. Zainab gede ayu daripada dibojo nang wong liya maneman. Diunduh dhewe ya dipat dewek. Iya.
bojo dewek Zainab ayune temenanan bojo didikane dewek ndak masalah, tapi ketika Zainab mulai balik ngapunten kula duwe wudu nyenggol Zainab batal. Karena kulo batal wudu ketika senggolan karo yang bukan mahram, maka karena hukumnya bukan mahram maka boleh di bojo dewek kuli. Ngoten nggih. Niki ngati-ati mulane wong sing seneng ngangkat anak aja gampang mengatakan ora apa-apa lah wis kaya anake dhewek cok dan sebab jare dalile wis kaya anake ndak bisa seperti itu. Hukum tetap hukum. Perkara sayang monggo, perkara cinta enggih monggo. Wis kaya anake dhewek kaya Malika kaya kecap ireng. Seperti anak sendiri. Iya, sayangnya, cintanya monggo, tapi perkara hukum Islam tetap ditegakkan. Aja nganti syarat Islam tabrak nang tembung wis kaya anake dewek. Ayo cok ana wudu ora urusan wudu duwe wudu, batal ora ngati-ati. Lah niki penting kula aturaken. Tur bocah kalau jenengan ngangkat anak kudu jelas silsilah bocah. Aja nganti bocah kelangan lacak silsilahe bareng nang kanak-kanak ketemu karo si A bojo karo si A jebule malah ponakane dewek, jebule malah lilike dewek, jebule malah kakange dewek, malah bojo karo mahrome dewek. Kenapa itu terjadi? Gara-gara kang awal wis kelangan silsilah. Penting niki penting. Kadang-kadang niku mumet naka uling ngelacak kene sampai ke sapu jebule anake lah itu terjadi gara-gara faktor ngangkat anak tapi ora genah perkara silsilah. Hari jebule nang anak kerja pada saling jatuh cinta, ternyata sing jatuh cinta malah karo ponakan atau karo adine atau karo sapa sing hubungannya masih mahram itu orang yang haram dinikah baik secara silsilah darah atau sepersusuan atau pernikahan menjadikan sebab mahram. Jadi niki sing penting kula aturaken urusane karo adat karo syariat. Insyaallah semoga-moga masyarakat Blumbang, Jambu, godong tebu, godong layu, masyarakat Jambu I love you. Ya. Amin Allahumma. Dong ngatino nggih Bu nggih, paringi sehat kabeh, lancar rezekine. Sing nang perantauan ingkang dereng kepareng tindak paringi selamat sehat, sing nang perjalanan paringi selamat sehat, ngantos benjang kapan benjang-benjangipun saged kondur malih wonten papan menika kanthi paringan tambah slamete, tambah mulyane dijamin teng Allah. Mulia selamat beja dunya lan akhirat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ingkang perang mimpin doa langsung borongan nggih. Borongan. Pun donga kula dereng landhep tapi dongane sarang-sarang muga-muga dipun jabah oleh Allah. Amin. Amin ya Allah. Enggak. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin ya Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa dharina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li minas salihin. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il afali wal taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min syarri nabi 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna bisal khayat min jami'il ridwayati wa innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallam wa baraka wa sallam wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pangapunten katuran para kiai, para alim keparang Somorawu, Pak Ketua Panitia, Pak Lurah,
ingkang tansah kula hormati sedaya warga masyarakat Jambu terutama umumipun pangon muga-muga dijamin kali Allah slamete mulyane bahagia sak keluarga sak duriyaipun. Allahumma pun kula pangapunten ing kadang nggih Pak Bu nggih. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Bapak Ustadz Ki Dalang Ulin Nuha. Terima kasih. Alhamdulillah acara demi acara sudah dilewati dengan lancar, mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semuanya. Terima kasih semua hadirin pengunjung yang sudah hadir menyempatkan waktunya, mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semua. Marilah kita tutup acara ini dengan bacaan Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.